Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, bertemu lagi di channel Indarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Iki lho guys, sing nekokno mbah kem, nek jarene main, nek ngundang jenengan iku mbah kempret. Sampeyan itu napa Dit? Ora apa-apa, guys. Nah, iki dadi ceritane iki walah dino iki bener-bener ruwet tenan guys ceritane. Iki mang di belakang kamera iki. Lho kan kae. Kae ndeh malah sing mare ruwet kae ndeh. Ya Allah, iki dadi tak critakno kok ambek Mbak Mur yo guys yo. Iki soalnya Mbah Kemi rene iki. Iya. Mbah Kemi ning kene kuwi ape dijak iklan mae. Mbak Mur, kok menceritakan kronologi yang terjadi ya Mbak Mur ya. Oke, beres ya. Iki dadi Bu Yuni lagi teko. Apa ki jenenge peran siapa saja kan bisa. Bisa. Anget nerokno omongane Mas Arifin ki ya iso. Wes ta pokoke iki kok nek nonton aja nganti mbok skip, guys. Anu artis e mae ngeri tenan. Tenan. Wes ta, tenan. Iki dadi Mbah Kemi karo Mae ben iklan sik ya. Engko beliau iki iklan, awak dhewe ngrasani ya. Wis ngono ae. Engko tak lanjut. Iki sing kangen Mbah Kemi tak ketokno, guys. Mbah Kemi pancen ki lagi sibuk biasanya dadi tukang adang. Biasanya nggih teng Sabin nggih, Mbak. Wangi kula ngonten Mbah, sampe nek anu yo tak melo Mbah. Jenengan tandur soapan? Menanam benih bayem niku soapan? Kabari mawon. Kula njen rekrut nggih, Mbah, kula tandere. Kalau ibu mungkin kan kula nganu. Lah sampean ijen apa? Jagung. Jagung mboten kondong. Lah ape kondong-kondong kok terus piye ngono lho aku Lah ki niki yo sungkan jagunge yo. sampean tak suwi berarti. Lah mek tuwek kok. Oh, mek tuwek. Mek nambah batik Oh, guys yo. siap, Mbah. Nambah pondok. Ora apa-apa. Ngono ki iso kejujuran kok bocah tak uji-uji jaluk diuntir tenan. Empong gak kene ra. Pom-poman, guys. Kampung Iso nyebur. Ora kerak Mbak Iye. Sampean seneng tak wangi. Jenengan ngangge napa, Mak? Masak. Badhe kene arep. Mak, kok iki sikatan ora. Sikatan. Engko diseneni neh. Kok uripe Mak iki pokoke penuh dengan senenan, guys. Iklan iki siap-siap amarah. Wis iki engko bakalan diceritakno karo Mbak Mur, guys ya. Mak, Reksona pun tumbas dua. Pelan-pelan. Reksona. Ben piye, Dok? Suarane pelan-pelan Pak Ibu. Reksona mak ben wangi mak ambune. Lah kok nyenyek Mae berarti ya? Mbak nyenyek Mae. Ben seger ngono. Apa nih seger? Iya reksonane mak. Tak pinjem mae. Lah kuwi kekno wong kowe duwe puluhan ngono kok Habis. Aku dikai Mas Arifin kok. Wes ayo, Dok. nggih pun jenengan ndang. Pun Mbak Kemi jenengan ndang manut mriko. Diken opo? Ini Ya Allah, gak sidoi. Ya wis guys, ditunggu guys kingko keseruannya piye. Wis sudah bersama dengan Mbak Mur, Artis kita. tak kongkon nyeritakno kronologi yang terjadi hari ini. Pripun Mbak Mur? Jenengan diketoke loyo, sedih, melas, kita apa? Kan ceritane ngoten ya Mbak ya. Kayak tenjing mau mae. Mbak, kok anu ndang diberesno maksude iki nang apa nang diberesno ngoten nah. Kok nek anu bar-bar dhuwur kok ape ditakjak anu mangan nang kothok ngoten nah. Untuk rezeki ngono. Lah barang kula nggih ya biasa Mbak, biasa nek kula iki cepet-cepet biasa mengke kan jaga-jaga nek menawa dijak mae ngoten. Ngoten nek gak dijak ya nggih ndang mantuk ngoten. Jadi terus pun bar dhuwur Mak Kemi pun dugi. Terusan sing Mbak Lipah kalih Mak Ngatem niku kan sakjane nggih sedanto. Ya nggih pun di nganu di nggih. Terus ditumpangane mriku pun diterke mriku terusan mantuk. Mantuk terusan niku sapa? Mbah Ru, Mbak Deni, Mak Sumini pun padha nglumpuk. Lah make nggih ngoten di nganukno walah bingung kostum. Kostum sing biasa dienggo manusia ruwet to. SD enten, sing SMA enten, Mbah Dukun enten, Marsa, Hansip, golek Cinderella urung nemokno. Wis kabeh kostum iki ditokno kabeh, Mbak. Wis anggo iki. Tenah ya. Wis siap ndelalah. Mas Arifin. Turine nganu. Enjing niku nggih. Niku nggih turine apa iklane niku turine Mas Arifin mak pun telepon engko
engko paling jam-jam 4 kan aku klothok gak popo ya wis santai lah pun persiapan. Niku perkataan satu. Nggih, niku engko jam-jam 4 pokoke kan aku klothok gak popo iki. No. Barang wis telepon neh, Mbak, telepon neh. Iki piye? Wis sampe anu. Aja nang ndi kowe. Iki bojoku wis kontraksi. Kowe iki aja nang ndi. Babar pisan. Aku neh kena. Aja nang klothok kowe. Kowe iki iklanem ki mung 3. Ki kowe iklanem 3. Aku wis gak mentekno YouTube-ku. Ngurusi iklanem kok rasa nang ndi kowe rasa nang klothok. Malih-melih Nggih. perkataan dua. Nggih. Piye jal ngoten. Ki kok anu sing dikanggono Mbah Ru. Baru. Jere Mbah Ru. Perkataan tiga. Jere Mbah Ru. Mosok Mbah Ru kula nggih tanda tanya ya biasane iki sing lebih menggelegar kan Mbah Kem. Lah, Ketokno Mbak, artis kita sedang lain-lain. Salah sebut ya. Salah. Nggih. Terusan Petukan Dimas. Nggih, terus. terusan kula anu, Mak, jajal anu melih taklitke melih Mbah Ru napa Mbah Kem. Ajeng kula sanjangi to. Lha sing mae. Iki Mbah Ru apa Mbah Kem? Mbah Kemi. Mbah Kempret. Apa tuh baru? Sanjang ngoten. Payung. Payung. Selak jenengan dimplok Nggih. Sekat. Untung Mbah Kemi iki mangi pamane iki ora ning sawah. Iki mau sing digodak Mbak Mur. Kae Mbah Kemi kae penggak kae. Engko nek wis ning sawah ilang aku senenine amuk aku. Ngoten makane nuwete-nete marani jenengan iku wonten daleme jenengan. Ngoten. Nggih, lanjut, Mbak, lanjut. Terus sing mae. Sinden. Terus alah ya wis gagal ya wis diomong kabeh. Kula teng Mbak Deni, Mbak niku wis gagal guys, gagal. Wis sesuk paling kula pun Batalkan noten nek semua. gagal. Mbak Den bingung. Apa nek? Sesuatu banget. Balik ae. Kapan nek karo kae? Mbak Mor. Ya Allah. Sing gede nang pundi, Mak? Emang wae Mas Arifin, Mbak. Keriwan. Keriwan iki Surya Komet iki. Komet. Kok makane iki nek anggere iklan iki mbok yo dianu, Mas. Wis 3 hari yang lalu, Mbak. Sing digodaki klien kuwi kapok kapan? Kuwi godaki Mas Dimas di Seneni yo. Gudaki. Mae digudaki suweneni kabeh ben. Pokoke iki tukang nyeneni iki yo kuwi bojoku tok, Mbak Jess, sampean roh dhewe. Tapi kan yo bingung cara mono ki. Cara mono ki nek tak delok ki yo bingung. Beno wis ben. Seksi riwariwi. Golek payung. Sing mikir Payunge kurang gede. Udane, guys. Udane ora sido neh kae jelas. Wis terus syuting, Mbak, syuting. Kae wis ditonton. Bingung. Surya mlayu. Bingung nganggo terpal. Bener apa kuwi? Malang sing Mbah anu lho Mbah sapa? Mbah sapa? Mbah Waras, Pait. Tapi lanjut nganggo payung. Lanjut. Gak diusuni. Terus malah diusuni. Nek usul-usul lah wong dik mangi esuk mangi tak kira ki wis bareng Mbak. Soale apa? Mangkan cacah wis gawe konten sing musung-musung kuwi mangi Mbak yo. Jarine ate garap iklan. Yo wis. Lah kok malah ora. Bisa syuting. Gagal teh. Mangan anu gagal, mangan hasil gagal. Ning Aduh ya Allah. gagal. Iklan. Gagal. Yo wis. Dan. Di main. Jan. Jan. Dan. Jan. Aku udah ke klien lho, Bro. Udah udah kurang ajar. Mbak Kem ngene ae, Mbak. Wis, Mbak. Tenang ae. Bayar ratusan juta rupiah, Mbak. Oke. Ngene ae, Mbak. Ya Allah. Ora. Mari alasan iki bojoku kontraksi gitu. Nah aku yo rapi. Aku ki mas aku cek gendolo ngene Mbak. Tapi ben Kae. dah nek gono nek anggere esuk dienggo payungan intan mayungi aku nek masak kuwi sing digoleki.
Nganti irung keceket Ketanggo Mbak ki mung sing cilik. Ayo kae sapa? niku lah paling pokoke kelompok niki Warna apa? BRI. Bang, Lali. Nggih, pokoke teng ngisor mriku kula pendet. Aku ambil diri sing pelangi. Nah, terus diendahi lah sing abang gone mae alangkah indahnya. Halo. Ibu aku dhewe. Sering kutil. Ayo. kula setunggal tok. Ya wis gak roh nek kuwi. Kula setunggal tok. BRI yo. Buka. Mboten kula elenge pokoke sing teng mriku, ngisor teng mriku. Sing BRI biru. Pokoke sing teng ngisor mriku lho. Mae sing ngengken pendet. Wah, Yo saingan mbek man. wis ngrangkemi Iki mantune. niki nggih pikiranku, Mbak. Wis ngrangkemi malah. Kula pokoke mendhet sing teng ngisor niku lho, Mak, dikengken mae nika. Wis gak nek kabeh gak kanggo sing cilik. Dek, sampean kengken tak tukokno payung pas delok karnaval ning ndi wujude. Nek iki piye? Pelangi Nek warna bugar anake sing abang. lepah ki jelas. Sesuk lepah kudu tak gudaki ki jelas. Iya, Wong iki Kakak. mak kudu kowe didelikno kok. Ning ndi? Ora roh. Lah terus Wis Ndongsong. komet kabeh. Kula iki Pokoke kondisi. pas nonton karnaval kalau wis Mbak gak popo tumbas aku gak di payung. Terus tumbas Ning payung. kamar depan tuh Mbak Endah ki. Dek Endah tumbas piyambak kok, Mbak, Yo gede. enek Mbak KPO ki jelas kene sing gak roh panggone. Terus aku goleki gak enek. Terus ning mae pinjem dikongkon mae jikok siji kuwi ning iso. Pon ngoten ceritane lanjut. lanjut ke di anu golek mulai wah kono Ngoten meneh iki wis praise ya Mbak. praise Dan kan udan yo Mbak dan Bar iki sampean sebungo ini. jenengan dan anu pinarak mriki ndang dongeng oleh dongeng. Iki urung bar. Jadi pemirsa urung bar iki bahaya iki. Terus Mbak Mur. Jangan Toyota sepenggal. mak mereke mak mboten BRI yo. Bu, ya Allah. Enggak, maksudnya iki enek buktine ning YouTube. nek niki buk Toyota niku hadiah niku Mobil. Oh, Iki alah. lho nduk payung gedhi kok tak foto payunge. maksudnya mae sing BRI sing biru mungkin Mbak kula sing ngendhet iku napa? ya maksudnya mae sing maksudnya BRI Loh, kula boten biru kan, Mbak. Mau teng ngisor mriki napa? Pokoke teng ngisor mriki lho, tak Syukur kowe. kula ki ngertos nek mae gadah Mae. biru ngoten no Mak, kula dikengken make mendete, Mak. Yo, Jess. Make sing ngengken. Terus ndang tak Mbak. kopior dhewe Aku yo melok kopior. nggih Mbak tuku Dia Mbak iki mangantekan. Anu. Napa, Mak? ayo Kae Mbak ketok resik kan gak percaya. Ayo Mbok wis. Bahkan jenengan siap Mbak Em yo. Guys, sidone, guys. Walah, sidone ning gerdu, guys. Kalau sidone ning gerdu, guys. Ganti lokasi ya, guys. Ngono ya, guys. Wes. Kudu siap, Bu. Siap gerak. Siap gerak, Mbah Kem. Siap lho, nggih. Mungkin nek dibungoki kalih Mbak Mur. Kudu siap ready. Go. Ndang Mbak lanjut Mbak. Lanjut. Mau tekan ndi? Tekan lor apa kidul? kula nganu ngendani Mbak Deni ya Nggih. ngendani Mbak Deni wis pokoke batal kabeh mbah Gak Mbak, Terus sing di terus wong apa? Mbak. Tirose kan nyeluk rame-rame. Terus kan gak sido neh, terus Mbah Kem neh, Mbah Kem, Mbah Ru, terus Mbah pun Kem. toh pun tak anune kempret Tapi wae, rame-rame ini Mbak. dereng. Ya nggih. Nek niku kalih Mbak Lipah kula mboten Oh, patek gak iki, dunung. Mbak, gak iki, Nggih. beda, beda. Niku kalih Mbak Lipah kula mboten patek dunung nek niku nek Terus? ngumpulke niku mboten dunung. Kayak jaki ben modern. Wis wirawiri. Terus tak kandhani. Lah sing Mbah Ru niku anu, lah terus sesuk ya apa anak klothok. Wis Mbah, urusane sesuk. Kula ngoten ponan wae ya apa. Lah sing Mbak Deni iki blusuk nang klambi, Mbak. Blusuk nang klambi ku walek sampe klambi. Gara-gara pe macak kuwi. Lah kan pun ajeng aku lambine sing kostum nikah niku terus dikandani nek gagal nek anu yo gagal nek benjing poso apaan lah ngangge dasre Dewi. Kualik. Yo kualik, guys. Waduh. Iki judulnya adalah 1 juta subscribe seneng Nggih. Kopior silang nggih. 1 juta subscribe senep centang Centang. ya Senep ape seneng dan seneng Nggih. Bingung iki mau, guys. Dino iki adalah keriwahan dan kebingungan. padahal dino iki mangi make ape tak senengno umpamane entuk rezeki saka Mbak Eva kuwi mang
titipe lewat Bu Yuni. Mbak Fatika enggak? Mbak beda. Mbak sapa gak ero soalnya mari nembungi lewat Bu Yuni. Bu Ibu. Mbak. Oh. Ning rekeninge Intan kuwi mang terus uangnya wis disiapkan. Lah kok malah koyo ngene iki mang, guys. Wis Mbak terus iki mang. Lanjut. Terus meh. Terus mari Bahkan sampean mriku lho Mbak Kem terus kesane kata Mbak Kem. ngetosi Mas Dimas ya. Mriki le Mbak Mbak Kem. anjarene Mbak. Mak Kem tes tak gandek yang mriko. Gandeng aku. Nggih Mbak Kem Amit nggih. Mbak Kem dodone Amit Pokok Mak ketingan. Kem jenengan wis rasana sawah rasana ndi-ndi. Wis ayo nang ngene mae stand band nang kono. Kula ngoten. Yo guys ngono. Untunge kok Mbah Kem liya-liyane iki padha manut ngono ki. Mau nek guyu pripun Mbak Kem? Mboten ngonten mawon. Nanti kuku kabeh, Mbak. Amit. Amit ya, Mbak. Ya ampun lho, Mbak. Mbak, iki ono sih Mbak. Lah aku mesti mplok Tampro. Astagfirullah. Aduh ya Allah, guys. Guyon Iki guys. lanjutannya. lanjut. Ape mulai syuting. Lah kok Udah. Bingung nih iki mang. Bingung. Bingung. Ya paling gede. Ora iso iki. Ora iso. goleki payung. Tak tuh payung cilik ora kanggo. Sing gedhe renek kabeh payunge mae. Hilang kabeh. Ayo iki mang ceritane Biring ki aku ditelepon mae Mbak ceritane. Nggih. Duh iki aku diseneni karo Arifin. Nggih. Jarine ape iklan. Nggih. Padahal ngomongnya jari jam 4 sore ki berubah neh. Terus tak Nggih. telepon no Mas Dimas. Nggih. Mas sampean ki sidane piye? Mas jarine mang esuk. Terus jarine genti sore jam 4-an. Iki Nggih. kok malah genti jam semene jam setengah loro wis mulai. Mae urung gawe konten Mas, tak ewangane lak yo bener aku lah yo Mbak. Nggih. Mae soalnya wis sampe ngumpulno uang, aku yo wis muni ngono. Mak ayo gak koyo biasane Ora biasane iso. iso pon damel. Lah nek wau kan ajeng rencana ngoten dadi dereng damel. Ora iso iki. Kowe nek umpamane apa ning klothok ora iso batal kabeh iki. Yo Mbak Cis yo. Piye nek emang Mbak bahasane lali apa kan? Lali. Mae ora mau ning kotak iklane telu. Iklane telu. Wis. Ora usah budal ning kotak lho ora kabar. Ya, bakdo jenengan telepon to Mas Dimas. Genten. Mas Dimas telepon mae. Telepon mriki. Mas Dimas. Wah, apa nang klothok, Mak? Jere bojoku. Kata-kata ini ngono apa ora yo ki mulai aku sampe anu Mbak ketoke. Soale ning dendah wong nggih ngonten. Tak tekokane Lah wong sing gak rencana ki endah ngoten sing mae. Lah ya terus kata-kata ki mau bojoku ki arep kontraksi. Bojoku ki wis kontraksi. Iki rasa nanti-nanti kabeh nang klothok Biring. Iki iklan telu, aku wis ora nggarap YouTube-ku, nggarap iklan kok rasa nanti-nanti. Bojoku wis kontraksi. Aku padahal cek gembeleng ini. Ngoten. Iki sangkrang-sangkring ngoten niku lho. Nggih. Pun Biasa biasa notok-notok niku lho. Nek bayi tuwek kan ngoten lho, Mbak. Nggih. Sangkring Nggih. Ngotok wonceng ngoten. Ini iki lho Mbak. Nggih. Nggih. Yo Pun wis guys mapan. ngono dadi iki sak omah iki pokoke bingung kabeh mikir Nggih. iklane mae. Nggih. Ya wis pokoke mumet angger ketekan iklan iki pokoke walah wis luar biasa guys pokok maning ngene iki. Lho kalau wis mulai. Ya wis guys ngono ya guys kontene iki aku yo ket mang ngomong lesu jenenge masak nopo Mbak. Ya Allah, Mbak. Nyayur jangan lumpuh kalihan melas nutoke mboten nyambeli wae. Ya Allah yo genek kerasa pindang Mbak. Pindangnya mboten digrengseng digoreng tok. Goreng biasa. Nggih. Ya wis guys ngono ya guys kontennya ditunggu konten selanjutnya iki wis mbah kontennya yo pancen isone mau ning omah tok soalnya yo udan kok ngene iki turne aku yo wis ngene yo mbok yo dadi wis ora iso ning ndi. Ya sepurane nek mau uplok ning omah ae penting yo terima kasih nggo kalian sing selalu nonton sing selalu support sing selalu mendoakan yang baik-baik semoga doa baik kembali pada yang mendoakan. Amin. Wis kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.